Alah. Aduh, lek mambu kebablasan. Ora irunge. Wong kurang ajar iki. Ngene yukne dientekno dibabot sak gagange kaya ngene, Lur. Kok ngambune pikir kok tas sitok iki jane. Ini men, kon gak ngiler men. Lho. Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana karo Bono Gomez berserta Nuri Ardila. Lakoni, mari potong rambut. Melete, disembir-sembir nang ngene. Lur tak ceritani, iki dongke lore Bandung iki ya wis awe-awe. Siap di jangan lho kanan kiri lho salam enak ya ngene iki Brahman salam enak lho jeruke jatahe nyambel ya wis awe-awe iki woi akeh lho ting prentuk lombok ijo ya akeh teronge ya wis ting grandol terus mana Lur jeruk buah dondonge Bandung dondonge oh iya dondonge lo ya awal Lur lho mretel Lur kepretel gak apa-apa engko dipangan tuwek iku wis ana suwe oh engko dilotes yo kena bendina iki kok ngekno bumbu lotes Lur dilutis lho jan bocah kok lho iki jeruke Bandung iki jeruk buah Lur wah iki aku ramane kok nang pretel maneh kok jeruke kaya gedondong oh jadi mek Bandung ndak protel makanya tak dudoke pemirsa wae oh lah iki lho siji loro di mana iki men wis akeh wae sing iki barang Lur lho iki jeruk buah iki lah sing nganu wingi sing apa do ngembang akeh wingi kae wis do rontok apa kembange ya iki wis dadi lah iki temprene cilik-cilik iki lho iki jeruk gede kembange wingi oh ning kabeh kembang iki ora njuk langsung dadi kabeh no mesti ana sing gogrok lho iki mentir-mentir cilik-cilik ngene iki lho iki nek ra dadi iki kuning lho wake iki sing gedhe iki ya sono iki lho. Ya wis nek ngono nu ayo awake dhewe saiki langsung ae njukuk nangka ya. Awake dhewe kate berburu nangka Lur. Ayo Lur, berangkat. Iki ana sone barang lho. Iya iki nom-nom iki lho. Sone dijangan ro tempe lombok ijone apik kono kae lho. Lho nang kene. Lho iki gedang apa lho iki lho? Gedang keraan. Gedang keraan jare karek gendeng iki. Kon gak apa-apa takon niku. Takoni gedang apa gedang keraan jare Lur. Iki lho ora ngerti jenenge. Wis teko nggone Lur iki. Hah? Ora apal aku jenenge. Sing apal men gedang Ambon. Oh, iki teko nggone Lur. Iki engko golek nang pinggir kene iki nangkone ya. Iki apa sih no? Iki ngomong apa ngono? Iki apa ya? Aku ora ngerti men godhong. Apukat dah. Kok cilik lho? Oh, weh jeruknya. Iki Bandung. Jeruke sing dinceng iki. Sik ono e. Jeruke sing dinceng. Assalamualaikum. Lur peleme gede-gede kaya ngene gampang digiyuk iki lho Lur lho. Lho delok entar Lur. Sing dhuwur ae lho, tuwa-tuwa pisan. Iya. Iki jane iku nek tuwek legi ya yo. Legi. Name gak kecut yo. Nek tuwa legi ya. Nek tuwa iki legi. Kok aja pringisan nang wong tuwa legi pringisan iki. Cah edan iki. Wah iku lho ala, Mbak. Ye, sehat. Alhamdulillah. Aku ki krungu kabar jarene ndek nangka. Nangka mendi? Meletek to wisan? Ya meletek yo. Lho, tapi ora apa-apa to lake? Oh, lah mek kok cendik ngene iki to. Alah. Endi to? Kayak iki to? Alah. Iki lho nangkone lho. Meletek tenan iki. Kan tapi ngene iki wis tuwa ya? Oh, iki jagane iki penekan. Oh, nek aku sing menek iki kira-kira jajal iso ora. Nek kok dhuwur men iki langkah iki lho ta lho. Ya ora gayu. Jajal aku iso. Untune duwa wong ngene. Aku sing kon menek. Jal. Aneh. Lho. Wong dhewekne wae iki ora iso menek. Ra iso ora tau penekan. Demongi kok. Nah, iki lho karange iki lho. Nek ondone genah kae iki ya iso yakno ya. Lho, lek kok ceblok iki kok.
Awas. Mundur Iya, duren. gludung sak tempe, sak tempe. Yo ngalah. Lur. Apa lho Banu? Lu. Oh, wis meletek Mbak, wis kuning ya, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat ora? Sik. Alah. Aduh, le mambu kebablasan. Ora irunge. Iya Mbak, Mbak. Urung patek mambu tapi wis wangi. Oh, njuk ngene iki dipantek kepiye? Ya kok kene iki dindoki dipantek. Oh, nganggo kayu yo. Oh, juta ureki. Ora empuk ora. Wis buat temenan lho. Wis sampe meletek ngene lho. Wis ngene iki sisuk digawe macem-macem, digoreng, digawe nogosari. Jenang Digawe sungsum. bubur Jenang lho. sungsum. Enak to. Jenang Enak, sungsum. Mbak, wangi. Wah, jeruke lur, tak bualeni maneh. Ndak kekimpi-kimpi ya Banu. Sekarang iki sing kegawa ngimpi iki ya jeruke iki mang. Aduh, ya Allah cocok. Jeruke iki mang ngono. Lho, alah. Lho, alah. Teng kransul delok. Sing ngisor iki. Ngisor. Kadang ngomong kok koyo aja rame-rame ngono. Jajake ndak ono wonge ngono iki to piye? Wong iki lho kecepis nang ngarepe kono kuwi kok ya. Lho. Sak gagange ora apa-apa, Mbak? Oh, dipodal sak gagang. Ora kabeh lah ngono kuwi. Iki wong kurang ajar iki. Ngene yukne dientekno dibabot sak gagange kaya ngene lur. Lho, nyono dudukno dulurku kono kae. Lho, alah. Apik tenan to? Ah, Jan. Sing endi? Sing endi, Mbak? Endi? Iki Iki ta? Iki wis enak ya iki ya? Oh, padha kuwi. Enak iki iso dipangan kok enak. Ya iya, Mbak. Lho, ngene iki kesenengan, Mbak. Lho, soalnya dudune akeh, Mbak. Temenan. Niki sik sitok nanggung, Mbak, kira ono kancane. Wes lho, akhire iki adine sing njukoki Mbak Yune ra gelem. Dadi tak entekno. Aku iki adine, aku iki. Adine. Kae sing cilik-cilik. Ora, sekentol. Apa maneh sih, Nu? Ora maksudnya ki wis Oh, apa ngrembuyung. Wis ngono lho. ngrembuyung yo. Iku sesuk Sing bagiane grandul. Mbak Yune, awak dhewe sing kuwi. Sing grandul. Kene iki barang kok iki. Enak ya, Mbak ya. Aku ki nandur iki ya wis pentel, Mbak, ning gurung gede. Oh, ya Allah, iya Lah iki kembang. Wah, akeh. Iki nganu ngasek kerangsah lemah iki lho. Kan lho tak cagaki iki rungkong. Iki lho, Mbak, kebrukan iki, Mbak. Iki apa iki, Mbak? Alpukat. Oh. Lah ngene Wis tau awuh, apokate wis tau awuh. Wis tau, urung. Wah, kok menene awang ngunduh, awang urung tau awak kon ngunduh lho. Wes alhamdulillah wis mulai kembang berarti dilungkas iki. Dengan berarti Bandung. duwe ngen. Nyaban ngene yuk-yukne dhewe kok. Lho Mbak iki godhong pohong mukaspe ya. Lemu-lemune aku wingi. Heh? Lho iya, rambutane Biyen ki nang ngarepan kae to pita rambutan. Oh, apa ya ono ya, Mbak? Oh, rambutan. Lah ya Lur, pokoke nanti Esuk bar kuwi rambutan. sembarang kale rono. Iku mang wis dicawani timun. Dijadwal esuk rambutan barang. Rambutan menek dhewe ya, Mbak ya. Wes salah. Meneh pelem. Mbak pelem ra kan mending ngenteni tuwek, Mbak. Ngenteni tuwek. Brongkosne mbok kok sedina apa pira ngono sampean brongkos ngenteni tuwek. Lek ngapik. kok jaluk sedina bisa. Kayak koyo elek iki kok, Mbak, tapi wingi sing aku njukuk pencite kae ora kecut. Berarti meneh lek wis tuwek dadi legi. Oh, ngono. Ning wingi mentahe ora kecut kok. Oh, iki arep manis. Lah ya mentahe ora kecut. Ora kecut, heeh. Ayo sampean padha mbek aku ora doyan kecut kok. Ya wis ngono wae, Mbak. Aku tak balik aku mesti rong masak ki. Aku matur suwun sing akeh ya, Mbak ya. Wis tak unduhi wae buahmu. Nggawa apa? Timun. Aku ki lho nggawa ngasek ngene iki lho, Nggo Banu. jero nggo timun, nggawa nangka wis. Nggawa ki Digawa tanganku ki kabeh. ngasek ngene iki. Ya wis sakarepmu, Mbak pabrik kok nggawa kaya wong kaliren ngono. Ngapekke ngoleh-ngolehno dedek bayi, Mbak Reva ya. Engko cekno dienggo lutisan, aku mah digawani timun barang. Dadine engko gampang digawe lutisan wong akeh engko nang kono. Timun. Walah, halane dilar lho lho. Ono timun lho, pencete loro. Iki engko jeruke. Oleh walo lho. Dasar ini, tak dasar ngomong dasar. Dasar negara iki Dasar, nang kok dasar. iki. Wis. Ki nang koe. Golek pintenan iki nang kene.
Lah bakule kok mah mengkur merenges kok ngene 1 iki. juta. Wah, kowe iki ngedral nek kowe iki. Kan sing tumbas Bandung Gomez. Wah, njone dodol Bandung Gomez. Wes kowe sing tuku wae aku sing dodol. Nek aku sing tuku sing Dah. dodol Bandung Gomez. Aku sing dodol, ayo. Nyuwun iki nggih, mboten bayar utang. Minggat to, Nduk. Minggat to. Tak balang iki kowe. Nggih, nyuwun iki nggih. Pun dadah, ra bayar sing dodol Bandung Gomez. Kakekne kono. Wes lar ngene wae ya lho, ya iki wis jangkep wis ana jeruk, ana pencit, ana timun, ana walo, ana nangka lho. Nang Mbak Ayune wis oleh komplit sembarang dinga. Saiki wis ayo mulih ya masak lur, ndak rak kepengelien ya. Kabeh-kabeh urung madang iki. Mangko iki apa tong guyu wae. Ah, jan. Wes ayo bali. Wes lor, alah-alah iki wis teko omah, wis gendang ayo masak ket mang bulet, ngantek binek aku ngrasakno binek semen. Wes aku tambah kariwak dhisik. Kon tak kei tugas. Kon kok golek godhong menyok, ya. Oh iya. Godhong menyok, ya. Aku tak bakar iwak sik. Iki lem bakar ki ngungsi nanti. Ya, sing kira-kira tanggane gak plepek ngono lho Nuri kok. Gunungan. Ya, kan di bawah sini kan cedak pohon, cedak batu besar saja iki ki enak. Pincen nganggo nganu bathok po? Iki ya. Sore. Oh, iki bathok ya. Iki ana nang kene. Ya wis seben Keju ora Bandung. keju. Rada njung. Ngene kan dhuwur kene ngono keju. Oh, ya kok gempor, gampang. Ya lur ya. Wong ngono kok repot. Lho, iki diobong yang kene iki wae. Alah ngene lho dobong dhisik arenge lur, engko digawe bakar iki cek kepenak. Juwejer ngene lur. Engko lak amot akeh. Lho. Ambek ndoglok nang kene iki lho. Lho ditunggoki asistene lur. Lho. Karo topo ya Ngene iki Bandung. gak yo nyambut gawe kudu sregep. Wong ditunggoki juragane nang sandinge are. Ya epo, ora wani sembarangan, ya ora wani noler, ora wani ambekan barang kok. Wis kudu meneng sing anteng. Sing tetep ambekan to yan. Ora Kipase ngene lho iki gak gosong. Engko nek wis apa arenge saking kok ya dilentrengke ben kabeh-kabeh kepanasan. Ngipasi apa? Wong ngipasi kok mendhuwur ngene iki lho. Lah piye to ngene? Ngipasi iki ya menisor ngene madhepe iki? lak ngono. Oh ngene Ngipasi iki. ngene iki lho, ngipasi apa to lur? Kok ngambunek pikir kok cah sitok iki jane. Ah. Kene. Iki lho awak dhewe iki berarti urung sida gawe Nagosari, urung sida mbubur. Lah piye Banong kok ora sida mbubur? Lah nang kene isih mecedel nang kono mau. Urung mateng sida bakane. mateng. Urung mateng lho isih Agak mangkal nyadam. kae lho, mengkal kae lho. Nyadam. Cara pencet ngono jek nyadam. Engko ndak eman nek dibuka, dadi kae engko tak imbu dhisik. Dipuantek dhisik mang jarene Mbak Yaya iki kongkon mantek dhisik. Dadi sisuk cek matenge cek enak legi. Kudu sampe gosong-gosong ya, Panung. Ya iya, nek gosong-gosong semuki-semuki niku enak. Nek sik blejeng-blejeng ngene iki ya gak sip, gak sedep barang kok nang kuwane. Wis rampung urung Bandung? Kowe iki teko-teko enak nyocot rampung ngono tok ae. Lah, Ya wong ura mangke tinggal mau ket kok. mau, Tinggal ket are. mau ki apa to? Tekan negara Londo kana lho, ngeterke Negara Dede Londo Elis. nyambut gawe nang kene iki lho. Molak-malik iwak tinggal ngeterke 5 menit to tanggane wae kok teko-teko dadak protes ndang wis mari. 5 menit, 30 menit. 30 menit kuwi merah tekan Ngamarta ndi? Wis ketek dingane apa piye? Wis mati Wis dong. cinta iki wis mari. Cinta ngene iki lho, rak wis ayu-ayu. Wis Wis api-api gempi-gempi lho. Iya iyalah cantik sekali sing bakar sopo. Sing bakar mbak-mbak pabrik. Mbak-mbak pabrik iki karek nyocot teko-teko wis. Wis lur, wis mari to. Ayo budal nang dapur keraton dieksekusi maneh. Ayo. Wis iki digawa, Mbak. Aja ditinggal, Mbak. Mbak-mbak pabrik. Lah iya. Wis aku tak adek lur. Wis sandale dicengkiwe ngene wae lur. Babah, wis ayo kokot lur. Kokot. Sandalan wis Oh. biasa kok. Cemplung. Wis ayo kokot lur. Wis, ayo dadah. Kipas ono sik jagoan niku aja nyerak-nyerak. Kita sing dikipasi. Lah kok iso? Iki lho yang ngarepku kuwi kok tak tinggal njukuk kayu iki lho. Yo kayu sik lur ambek blarak. Kene ra dijogo ngono iki kok ndak wedi. Laler. Kayu sing iki kok gede-gede, sing cilik kok ayu-ayu. Alah kok ya eman dijukuki yo an yo. Duh, omboe sak tedok ngene iki ya sedeng apa ora iki kok.
Wis Lur. Iki ae. Kliru lah kate tak bruke nang mbak pabrik iki. Sik kanggo arek Wis iki. kene. Aduh. Wis ayo daden luru karo didadeni karo. Iso ngombo sing cangkeme ombo kayak kayu sing gedhe. Hah? Sing cangkeme cilik kayak kayu cilik. Lah iki cangkeme ombo bener ombo to nang Iya kene to? bener, heeh. Kayak kene kayak sing cilik kono. Iki ombo. Ombo. Aku sing kepengen iki jeruke Lur. Sajake iki digawe wedang anget-anget ngono kae lho. Enak yo, seger yo nu yo. Kuwi jeruk Wedang kena mbok jeruk. gawe wedang po? Lho, iki jeruk iki are lemon sing asli yo. Ora kena dienggo wedang kepiye to? Tak kira nggo gawe jeruk sing nggo gawe masak nggo ngeceri. Lah mbok kira anak iki dienggo petetan. nggo ngeceri nek masak ngono kuwi lho. Ngeceri apa Tenang, jeruk iso. pecel? Heeh. Lho siji maneh ya Lur ya. Nek iki jeruk lemon digawe wedang yo enak, digawe ngeceri ku yo kenek. Nek kan yo eman wong digawe wedang ae enak kok digawe ngeceri iwak. Ge oh yo ge lemon tea. Berarti mengko gawe lemon tea. Iya nek kowe gelem Lemon gaweke yo tea. digaweke mbake rek. Lemon tea. Ojo kliru ngono. Lemon tea ngono ku gak teh. Lemon tea, gak lemon tea. Kok kon niku njaluk dikamplengi wong sak donya ah. Nah iki ki Lur sing digawe godhong telo kene bae yo nu yo. Yo. Sing kene yo. Yo. Kon nunggu tak nglodo. Pinter to aku nguripke. Alah iya. Alah wong atas iso nguripke kaya ngono kuwi wae kok ndadake umuk. Kowe iki Anak buah Bandung kok ra iso. kambile Lur, kok digawe lodo iki. Tuwek nek lodo iki klopo sing tuwek ya? Ge santen. Kandel Lur klopone Lur. Lho. Kuandel to. Iki bathoke diglumpukno men iki men. Kena digawe bakar iwak. Heeh. Wis to, ngene kok karek marut. Ya Bandung wadahe. Kok dengen kowe ngelek kaya aku wadah? Aku itu selalu dengan. Oh iya. Ini jumlah sik Lur. Ya. Iki bathoke klumpukne nu. Kena digawe bakar Apa iwak. dadi duit ya Bandung? Oh, ngono ae matamu ki mata duiten kok. Anjene sembarang kok dadi dhuwit. Bathok dadekno dhuwit. Ono godhong keleleran ki dilumpukke ben dadi dhuwit. Nek iso duitnya Sembarang kok ditandur. dhuwit. Duit ditandur nek iso. Mbok kon ngono. Heeh. Aku ya enak lumah-lumah wae nandur wis rasa nyambut gawe duwite karek ngunduk. Ngarepan ngono kan ditanduri duit. Saya Lur dumbas iki. Wis Lur tak paruti Lur. Nek digawe santen iki ya nek cara aku Lur nek sampean ya sak karep sampean. Ora usah disesreki. Ya ngene wae. Men santene agung cek kentel. Parut sikik. Ki parutku anyar iki Lur, luwan depetasin tuku nang pasar Pelipe kapan hari kan lho Lur. Lah goleki apa parut ora ono ya tibake nang gone alas karo nang gone sawah. Ya wis aku tuku neh. Pek sing enom-enom iki Lur. Aduh duh. Kok dalane kok kaya ngene ya? Kok nek tua-tua damuk nang Bandung. Apik kon sing enom-enom, wong sing enom ana kok milih sing tuwa ngono Bandung. Jelas iku. Sing enom ana kok milih sing tuwa. Kone elek, Mbak. Lah mbuh lah nane ngene iki karo kuwi po. Sing kuwi po. Yo. Wah nek sing iki seger-seger iki. Apik-apik iki ijo-ijo, lemu-lemu. Kok sing ngunduh. Malah sing kuwi sing ngarepan kuwi ya lemune ra elok-elok kok. Wis, ndine iki ya. Lemu-lemu iki ya, En. Ijo-ijo. Enom meneh. Seneng aku. Beda jenis ya, Mbak. Beda sing iki dawa-dawa rada En. Seneng aku nek methek sing enom-enom iki, semangat. Semangat pokok men. Aduh niki angel sing iki. Cara-cara ngono sih remaja. Iki
Ora remaja iki. Cek brondong enggak sih iku? Ora brondong, setengah brondong, setengah tua. Brondong berarti. Nek brondong ki ra enak brondong ki. Ra enak brondong. Wis lah nang kae angel e. Iku ae. Wis ya semene ya. Ki wis kebak ki lho ki. Kunggo gawe kulupan wis mantap. Lho godhong puhung kok digawe ijo-ijoane mangan lodo. Golekno nuri ki mau. Dek iki nek gak nemu sayur ngono bingung dek. Dadine ki engko digodhog ngono ae. Campurke lodone. Ora, dipisah. Dadi ki mek kok digodhog nyel ngono ku lho, men. Lho terus mari ngono kok mangane dienggo koyo kulupane, men kepenak. Heeh. Wis lho iku mang godhong telone, dong puhung iki lho. Wis tak umbah, wis rampung kabeh. Saiki karek bumbu lodoe lho ya iki ana brambang bawang, ketumbar, kemiri, sangrai, jahe, kunir, laos, kencur ya, lombok cilik, lombok gede. Tak deploki dhisik ya. Wis ngono ae. Iki dong puhunge dilebokke lho ya, wis sumo banyune. Lho. Ancen bener nuri lho. Nek ana godhongane ngene iki sedem kok. Cukup Bang, sama Bang. Apa nih? Aduh, cukup. Cukup. Malah wong wis dienggo sak grapyakan ngono tok ae lho. Tak sambine ngulek bumbu ya lur ya. Lho, biasa sing alot-alot iki didhisikno, cekno lembut nek perkara brambang bawang ngene ora lembut ora apa-apa lur iku. Lho, ngene iki lho. Pertama ngene iki aja get-get dhisik ya. Cek gak mencelat-mencelat. Dadine diledehno dhisik baru engko digiatke sak kapoke ora apa-apa. Wis lho iki bumbune lodone wis mari ya. Dientas ganti dienggo ndeplok bumbune jagung. Bumbune dadar jagung. Nah, lek dideplokke ngene iki lho gak iso halus. Saya jambe diulek iki ya iso halus tergantung baune. Nek baune kuat ya iso halus. Lek baune wis penyok ya ora iso halus padha ae. Wis lho iki bumbu lodo wis lembut to. Saiki karek bumbune dadar jagung. Iki godhong jeruke tak preteri tak kene iki engko cek katut lembut. Lho, jubuang atine. Iki bumbu jagung iki ana brambang bawang, kencur, kunci ya, kencur mbek kunci. Mari ngono lombok, kemiri, wis ngono ae. Ayo wis dintas wae wis mateng. Jagungnya disisir ngene lho. Biyen iki lho aku nang ngone pasar Simo iku wis ana wong dodol sisiran jagung ngene iki. Dadine iku wis enak, janggele ra melok mule. Sapa sing ngerti pasar Simo lur? Pasar Asem iku lho lur. Aku biyen tuku ning ngone Mbak Ro. No nisor kae lho. Mbak Ro, sampeyan sik dodol jagung ah. Aku biyen gane tuku nang kono mesti pesen kan digawe ngetring barang to biyen iki. Dadine nek tuku iku, "Mbak, tuku jagung sing separo enom, sing separo rondok tuwa." Mergane apa? Mergane apa lur kok ana sing tuwa ana sing enom nek enom kabeh iku digoreng iku. Apa kaya kemir-kemir ngene iki lho. Dadine dicampuri sing tuwa iki rada kaku tetik. Dadine enak. Soale digawe nganu, kene nang ngene pabrik DSN biyen iku lur. Banu melok ngetring ngono iku biyen iku kok anget sampean enak entuk ngono ta. Ya padha wae, rekoso nyambut gawe melok wong. Kadang nek kirim telat iku ya diseneni. Tahu sampe kirim bengi jam 11 iku lur, kan digawe mangan bengi. Kirim jam 11 bengi. Lah, lama aku dituabrak bocah teko dolan, nglundung anggit sampean alah. Koncoku tak suwer teret-teretnya tak sendeke nang ngene emperane toko to, karang bathuke bocor. Terus presdine aku iki abot ambek abot. Koncoku yo abot, pabrike yo abot. Lah engko nek pabrikku dipecat, aku yo piye jajali. Dadine akhire koncoku tak enggirne tak pasrane bapak-bapak tukang becak tak kon nunggoki. Pak nyun sewu nggih, kula titip kanca kula riyen. Kula tak ngeterke sego ngono. Ning sikilku dengkul ki ya babras tapi wis ora tak ruweken. Tak uncalke apa sepeda tak buanterke, tak terke segane tekan nggone pabrik mari ngono tak pasrane Pak Sapam langsung tak tinggal bali ngeterke koncoku kae mau sing bathuke bocor kuwi. Halalah aku perjuangan rek wong golek duit iki tengah wengi kok ya isih ana sing nabrak lak ngono ya
nek nang esuk ngono nang rame wong wis jam 11 bengi are Lur. Kirim nang kali anak kono ki lho. Alah wis salah nek ndelok masa lalu iki ya seneng ya senep. Akeh senepe. Jare Kang men akeh senepe. Ya iya men akeh senepe timbang senenge. Kok nah iki jagungnya dideplok ngene iki Lur. Tuh. Men halus-halus banget. Nah, iki sing wis campur mbek bumbu. Iki karek separone. Sithik-sithik nek kakek kan iki muncrat-muncrat nang rai. Lur godhongane sak ketapur. Iki loncang karo ledri. Nek cara Jawa Timur bawang pre bawang pre karo seladri sampai kate wis lali Lur. Lho. Sewedep nek akeh godhongane ngene iki Lur. Iki Lur bumbune ya digongso. Sampai tuwanek ngene iki kok lho, aja abal-abal nek ngongso bumbu iku. Nek tuwanek iku rasane iki yo enak, ora mambu kaya mambu jamu ngono kae lho. Nek kaya kencur, kaya kunir, laos nek ora tanek kan ambune gak enak lho. Nek tuwanek enak. Iya. Iki godhong salam dong jeruke dilebokno kabeh ya. Bisa anu titik lho dikoreti eman. Nah, wis. Lur, ambune wis krungu teko kono ta durung? Ana ambu kok krungu ngene. Wis mambu ta ora? Lho, iki wis tuwanek to. Tak soki banyu ngene iki dhisik. Sedidik wae. Iki santene tak persani dhisik ya. Kok balik maneh? Santene kok dipersi maneh, semen. Klopone sing dipersi. Isine piro-piro? Mau isane sak keranjang motero ya kena kok. Goreng kok sembarang. Nek cara aku ya sak beke. Oh iya, iki berarti dikebeki. Ya iya. Nah, wis Lur, iki wis rada sato iki banyune njuk saiki santene tak lebokke. Iki gula banget dilebokno ya Lur. Wis dudak-udak kok gulane wis ledek ganti iwake sing dilebokno. Ayami. Iki disambi dibumboni ya Lur. Loh, ngene iki sedep tenanan iki. Masih wis ana gula banget tambah gula pasir titik ya. Men mantep rasane. Yes. Loh, ayame dijegurno Lur. Sajake le sedep le mantep. Ini men, kon gak ngiler men, duh. Nyemek. Iki kok disatke. Nek wis mlebu ayam ngene iki, genine cilik-cilik wae aja gede-gede. Cek tuwanek, cek mlebu nang ngene jero-jero daging kae lho, bumbune iki. Wis Lur, saiki garek lombok rawit iki dicemplungne sisan ngene iki lho, nek akeh ngene iki tangku enak. Soale aku iki ya seneng lombok wungkul-wungkul ngene iki. Lho. Ngene iki karek selera sampean. Sampean njaluk ana duduhe cemek-cemek ngene apa sat, iku selera masing-masing ya. Wis saiki tak tinggal ngombe nodem dhisik. Engko ben iki mateng langsung iso melok mangan ngono, gak kesuwen. Gak ya? Ini sampean kabeh yo ngono Lur. Awake ayo padha dijaga ya. Nodeme aja sampe lali. Sing duwe gula darah kok Bandung ngene iki ben supaya tetep stabil iku nang diombe sadurunge mangan iki aja sampe lali ngono lho. Ya apa ya awak iki ben mangan sembarang ngene iki cekno aman ngono lho. Bandung iki ya mangan ngene-ngene iki barang ya tak pangan. Tapi ya nek pas ngonten ngene iki tok pisan ngono wae ora kok njuk bolak-balik. Dadine tetep dijogo pola makan iki. Men yo sing seneng iki awake dhewe lho daripada engko nek wis keprocut mending dijogo aja sampe daripada loro mending dijogo. Ngono kuwi lho nek cara bahasane Bandung iki. Menjaga hati. Nek hati mono masih rasa dijogo tetep nang jero ora ngara ucul, gak ngono alur.
Nek tuku aja lali. Aku wingi ya ngono anu maca komenan kok ana sing tuku Bandung aku lek tumbas ten pundi ngono Nodeme. Lah iki berarti sedulur anyar sing gurung weruh tak kandhani saiki. Nek tuku nang ngone toko official store Nodem sing ana logone mall ya. Nek gak ngono nang ngone apotek Jawa Timur. Nek ra ngono maneh delok nggone linge Bandung mesti ana ning kono kuwi ya Mbak ya. Dadine cek nek padha sehat kabeh lur ya. Semangat mergawe, ora ndek beban loro. Gak ngono ta lur ya. Wis lur, wis mateng akhire lur. Lho, tak entase ndang tak tinggali adus mati ngono madang ya. Kadengane rondo adem titik, cek ra panas-panas dipongo ngono kuwi, terus ditaburi gorengan brambang. Sip. Oke, coba ini. Ndak apa, Kung? Ayo madang, Kung. Lho. Makan malam. Makan malam. Duh. Wis ayo Mbak Nuri, ya. Mbak Vera. Terima kasih. Kung. Mas Bam karo Reva iki lagi halan-halan. Wong iki mau halan-halan pamit. Bu, aku jalan-jalan dhisik ku mau wis mang. Tok sampe saiki gurung mulai-mulai. Tak telepon gak kenek. Wis kita madang sithik ya lur ya. Kung sak pira, Kung? Amene? Oh kakean. Oh iya, aku kok kakean barang dungaren, Kung. Iki lho, Lur. Kayak ngene iki, Lur. Lur. Nyemek kuwi, Dik. Heeh. Kuah Nyemek. Iki sayure, Lur. Kita terjagungi. Sayure tak kei kuah ya, Kung? Ya. Sip, wis. Wis nang imbu dhewe-dhewe, dira-ira, ayo. Ya, Mak. Hmm. Kowe, Mbak. Sapa jenenge Nuri Ardila iki ra mangan sego, nek bengi mangan jangan. Ning mangan gorengan. Ini makan wong. Mangan wong. Ngawur wae. Wis njukuk sak sirmu. Lomboke aja kari. Sepupu. Sekentol. Iki digunjur ngene iki lho. Heeh, encen ngono kuwi. Nah, Ya, Bu, saya kudu sono pisan, Bu. iya kene. Didusi iki. Alah, dadak yo manjaman njaluk didusi barang. Iki ayam Mantap, lho. Rek. Jen. Ayo, Mak, didusi, Mak. Yo, Enak meneng ae. goreng. Yes. Iki karek Bandung. Jan temeplok ngene iki lho lur, enak iki sajak iki lho. Kaya Padang ya, Dik ya. Ya Padang iki, nang kene Padang kok. Kita terjagungi. Pun monggo lur. Wis ayo Kung. Monggo lur. Bismillahirrahmanirrahim. Enak ora nu? Enak epol Bandung. Temenan. Puasane apa iki kuah iso nglunyut ya, Dik ya. Piye? Rasane kaya Padang ora? Ora ya Bandung jebulane. Gak Ciri khasnya Bandung iki. Ya jelas no kok Kuwi enak iki piye. ya, Dik ya. Temenan lur, enak lur. Sampeyan kepengin masak lodo digawe kaya ngene Bandung ini iki enak. Enak ta Kung, empuk ta Kung? Enak. Moon chicken ya. Karena ini kita makannya malam. Lur iki Bandung iki kan makan malam. Dadi ini wis ora ate sego. Iwak iki ra apa-apa, pokok ora sego. Koyo ngene lho lur, empuk ta lur. Kayak lombok. Terus dimplok. Imbu yo oleh. Imbu iki Bandung. Oleh. Kemes-kemes kan jangane ya. Nyemek. Kok lemes banget ngono lho, enak. Tapi gak ketor ya udung teh lho, Mak. Lho. Lah apa udang randu. Iki sik sisa. Men isuk kena digawe sarapan, kak yo. Tak dadeki. Ah tak dadeki kepiye? Tak dadeki. Kok bengi ra iso turu ngeling-eling sarapan kuwi. Didadeki iku didip lur, didip. Mutenge wareg. Sesuk ra iso tangi isuk iki. Menang tak obrak-obrak kamarmu. Sisuk enak masak apa ya?
Sing Sesuk. seger ngono lho. Heeh. Bobor katu. Bubur katu. Enak, Bol. Enak. Saiki wis Santen to. Saiki wis santen, nek sesuk sing seger ngono. heeh. Wis nang mbok bae. Oh, Ding. Empun ta, Kong? Oh, kok ae. Ku ae. Ku ae jare. Kok biasanya aku ku nek bengi, Kong. Lur. Nek bengi-bengi ngono kae kadang-kadang dek gak iso turu ngono ku. Klitah-kliti. Golek energian, golek mangan ngono kuwi biasane. Ya golek-golek dhewe tapi aku ngeloni alis wis turu. Alhamdulillah, rabbil alamin ya Lur, wis parek temenan Lur. Wis mangkane sampean nek duwe ayam keleleran nang kulkas ngono kae yo, panggangan ngene iki nang kompor wae yo kena. Pokoke sing penting ku manggange bener-bener tanek. Dadine nek dikum ambek bumbu ngene iki gak blejeh ngono kae lho. Ora muteh, heeh, ora pucet. Dadi tetep bener-bener koyo panggangan ngono kuwi. Ambune Ambune barang yo enak, sembrebet ngono ku enak. Ya wis ngono wae ya dulur ya. Wis cukup sakmene videone Banung dulur. Donga-dina wae tak dongakno dulurku nang ndiwe nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan ado blaine barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.